Srek, ora saya srek lagi wong kowe. Kowe ngenyek galau terus ngono kok. Ora, wae mungkin iki lho kok latihan bareng iki galau saiki kena apa aku ngono ora kok biasane. Ngantuk. Ora ngandel ora kok biasane kok. Bos aku nonton kowe padha wis kaya muridé Pak Purnomo guyang-guyu dhewe. Wis. Kalau Mbak Yanti ra ono bagianane. Siap. Siap bolo. Mudin yo, Mbah Mudin. Dhek iki menyek galau rek iki. Sing hibur iki aku ngene lho, dino. Gus Mbak Mutin gak ya? Ora ngono, biasane kan ora ngono le. Awakmu kira tau ngono. Tapi kirane pas latihan lo galau. Halo aku, Mbah. Perkara apa? Bojoku njaluk HP. Ora ngandel nek kuwi aku. Duh, kandhane bojoku njaluk HP kok iso. Bojoku njaluk HP anyar. Duh, HP mu malah kuning ngene. Sering Jam 5 kok. Model nande dibaca. Masa gandengane gak ono kuwi? Hah? Masa perkara gandengane ra teko kuwi? Mau tak prop dasem kowe besok gandengan tak teko. Kuwi lho takok kuwi lho kok iso. Ora, bojoku lho njaluk nukono HP anyar ngono lho. Nang Tapi sing duwe bere lho kok. Coba entek kok. jope wis entek duwe kurang lho aku. Ning ndi nek golek dhuwit ya aku. Kok sarumen ngomong ngono. Wong aku njaluk ya menjadi FP kok iso. Ngomong nanti Tuku saru. tuku IP 17 Bu, duwe sapa kuwi? Tuku IP 17 kuwi duwe sapa kuwi? Nah ya langsung tuku iPhone 17 lho. Kene pengopi kadang utang ya. Kan bakul nanti susu. Bakule ada susu maksudnya kuwi ra utang. Cak melas. Asine bingung bojo loro cak. Utang bos nikah. Lah, untuk HP utang. Asine bingung kelar bojo loro cak mbah lho. Bojo loro kok sitok wis budek nang usus kowe sitok wis budek ususem kowe. Ora saya srek bojo loro perang. Kok kowe kapok. Nek ku karan mangan wong cak. Nek ku karan mangan wong. Ayam kan paling belum lah kayak kalungnya arit tak srek saya tak ini arit belum gini gila terus nang ngono kuwi. Ya siap bolo. Dile ngene iki wonge ngrano ketok. Pak Bolo langsung komen ke Mbok Wojo. Aku ya ora kuat lho, bojo loro sitok wis. Ya, Pak. Mumet. Ini sih ngrano ketok lho nek mbok kakak ning gurino misahan. Wong mbak. Walah. Iya. Iki anggere mbane kok wis bar ya mangan wong anggere pegelen. Sampe diklowet andase le. Yo. Siap-siap aku siap-siap ngopi le Bu Karan. Mas Bu jol alpukat Mbak Mudin wis panen. Iya, Mbak. Yo panen. Jalo aku, Mbak. Jalo aku mrene kok ngomong wae. Bisa aku taruh juga so. Ayo beliat, kirim tahu beliat deh, gampang ayo. Malah nek beliat ora ngejak bojoku aku. Ya bojo nem ya nejan wis. 1 kilo pira, Mbak? Urung adol, Mbak. Parani bakul terus iki. Urung adol. Ora jorong dal, Mbak, aku ngengei kok iso. Iya, Bos, kulo sakeh kulo. Lagi wong pertama mosok pe adol saya dengan nyasik to. Tinggal lihat nih saya mumet kok kowe, Bos. Alah wong si bojo sitok wis mumet kok malah peluru iki kaya Keju paling, Mbak. ora kok bersualan. Tak kamu sini lho si bojo loro kuwi lho. Apa? Kulo wonge kulo wonge banter. Atau dia ku. Mbak Mudin bojo sitok wis ora kok bersualan kuwi nek bengi. Ayo bojo mblonok e ngono, Cak. Dok, piye iki?
Oke, Mbak. Oke. Wis to, tak kasih terus. Ki piye ki, Mbok? Iso ilang ki. HP ini bendal pula, HP ini bendal. Oh iya. Ben kaya bos kacung, ora diculi bos kacung yo wis. Kapan kok. Tapi yo pantes dadi bos kacung bos kowe. Ora, aku wis ora, San. Ora piye to kowe iki didongak wong tuwek kok. Dongak wong tuwek iki diamini Sitok ki kat wis budekno usus kok iso kowe akeh-akeh iki kaya kok piye kok laju teme kok so. nah wong kowe kadang budek karo sitok. Ngopani bosom sitok budek ngono kok iso dicek ra Wah, aku ora trimo ae. kowe iku lho. Lah aku yo padha ae sitoke budek iki san kok iso. Ora rek bojone kalem marai iki mbok wayo jane yo masuk jane. Saya daduk iki. Lambem yo cembene yo ladut lah. Ini predisiku kok so. Yo le. Tapi wani to ora jane. Ora wani. Oke, saya mau. Rantai ndok kudu ndok. Latih latihan ning gorem lah jane kok iso. Hilang ke kurang. Latihane kudu ning gorem lah jane. Wah, aku Iya, sudah Mas. mau kowe. Mas, bos dodol ora wadah dodol aku kune. Malah murah. Yo. Pak, Ini loh Gus. Bisa nyanyi lagu iki. Nah, tengah wong tuwa iki diamini. piye. Nah, ya bojo loro diamini dengan berjalannya waktu sesuai keturutan. Isu kapok. Gak guru barang nama aku. Wong sitok wis guruku ngene kok. Ya, cok wong ku lho, ayo wangu-wangu. Wes, Petak dase, Pak. Petak dase. Taranya gurune yo. Jadi bojo loro, Pak. Enggak dase, Pak. Enggak dase. Rawes Petuman. rape wani, Ayo ngomong nek. Ayo aku ngomong. kon Gus kok so. Ngomong. Alah, ngomong bojo sing ndi ngomong lagi namani. Tapi aku iki piye sing kena iki? Ayo ngomong bojo sing ndi lho, Bus lho. Ayo ngomong lagi ngomonge. Sampe lele bojone rawani. Kalau nyarit kowe wis to, anggere srek kalau nyarit. Nah, iya. Ayo. Ngemin. Hei, Oh iso. kowe hasilnya sangkem limo lah. Biasa nih orang video. Ini enggak inspirasi ngono. Oh, enggak sebut kok. Cuma ngarep sih lho ngejone. Iya. Tenang bro, tenang guys. Tidak Yo, Yo, siap. Tak dulu Pak tambah mesra. Tak dulu nang panggung tambah mesra. Berak rong dino lho. yo, kok nek jarene ra gandengan sing komen jare satron. Lah kok pegel aku ngrasa omong kuwi. Ora, rong dino iki lho kok kok mesra ngono ketok iki. Ya kuwi pandangane matamu kuwi wae kuwi. Ora ngene. Nah aku kumpul kowe yo bolak-balik wisan yo. Tapi rong dino iki bocah iki kena apa kok ketoke juwel. Bolak-balik apa wong ora tau gumpul belas ngono kok iso. Ngomong aku lho. Tak delok ya rong dino iki kok tambah mesrane diketok ngono iki ada apa ngono. Kencet iki iso komen iso nyepam nek ati komputer ngono. Piye deh. Wes norno dadi wong mumet tok isine tak gepuk. Iki piye ra jawab aku iki? Piye? Lah ya orang dino ki lho ketoke kok mau mesra ngono. Duara kene lho. Karo-karo iki ono apa asane? Ora ono apa-apa. Kowe jejer atos omonganmu iki nek tak buka.
Kartu. Kowe tak buka kartu lu. Kalungnya harus ujung nih. Kalau ngarep betul gue ada rese dadaan. Ngono terusan kok. PK kolo-kolo ke atas semua gue. CTF bus modern, ya omongannya tambah atas deh sesuai kok. Ora ngono, iki lho nyeneng ngomong akeh. Iki ya pertanyaan dari netizen to. Putih modern, ya kartu AC tak cekel kayak gini. Ada esrek ya. As kok kartu apa? Bukan ngono, ya. Mati wes, mati lah yo. Kalau ini ada sekal bus loh. Iki pertanyaan dari netizen iki lho netizen. Ya, di channel kakek temen lah kok. Ngomong Loh, orang anggere petok kok jer pertanyaan lah aku. Leri. Cuma jadi wong Leri lagi. Tapi dia terjadi muka Mbak Mudin. Lah iya, anggere petok kok pertanyaan dari netizen lah. Kalau ngomong mengi, nyatane yo pertanyaan dari netizen. Iki piye pukul sampai kok padha esrek ya. Esrek iki wis anggere petok Mbak Mudin yang ceker ngene iki iki. Wis ngono terusan kok aku ayo piye. Ya iya piye anggere petok ya iki Bus, enek pertanyaan dari netizen iki terus kok. Iya piye nek netizen kok akeh tenan aku. Kacung kan ngene lho, kacung motor iki gak siji to ya. Nampa aku ya ayo. Mungkin kan loro tuban. Ya rencana ya awakmu kuwi. Padahal kuwi. Jam ini gak padak nih bang, ngomong padak. Wah, Ilmik ngomong. Ilmik. Aku nggo shower kowe iki serem badai Mbak kowe iki sono kowe. nama tak tutup dasem ya rapat ya aku. Ayo, Jadi TNI lagi. lo. Amin ngono ya penak ya bobo ya. Amin kuwi nek ndongakno kuwi rezekine tambah lancar apa ngono-ngono ya amin. Itu kan bojone lur. Ora tas kabehane to, Bro. Apa ya? Ndongakno bojo loro ya apa ya kuat ngono lho. So. Oh, wih. Iki lho apik lho. Tes. Uang ngono. Apa lagi? Lancar seluruh rezeki ini saya lancar bos lo. Bojo tambah ini tambah lancar rezeki bareng iki. Modern angger embus duit lirak-lirik asline dia pengen tapi wedi ngono lho. Kuwi asli kuwi bolo asine ngono lho. Ya nama ora le. Nama ora le. Aku takoni wae diancam terus kok Mas iki. Iya kok iso. Nah, ya sing tua ngalah wis, sing tua takon ngalah wae wis. Piye kuwi? Mas Mudin kuwi asline sing gawe pertanyaan iya ora netizen asline. No. Mosok netizen setiap hari anggere betul. Apa ketongi HP ngene. Bus, iki ana pertanyaan dari netizen. Asline teko dhewe asline teko perasaan dhewe kuwi to mbet kok. Piye perasaan piye? Ya maksudnya ki bus kok iso ngono ki piye ya? Asline terus mbok timbang grudel ning atine terus ya wis ah. Mbok takokno netizen wae. Besar. Kalau ketua jawab lah piye. Ya tapi sak jalan iki tak delok-delok pacane mana keren, Mbak. Mana dulu ngumpul internet. Keren piye nih. Yo malah keren maksudnya iki. Ketok piye yo? Kan gue kan ning grup kan paling tuwek to, nggo cara kena digo tuwekan lah kuwi. Ya terus.
Tapi mgo perso kuwi ki malah nom kuwi timbang mbek penceng nom kuwi mgo. Ngomong anem kok. Pacaran ki lho, saiki mgo luwih piye ya? Luwih mempesona ngono lho. Sajoke lepan iki lho mgo mono, sajoke jelek iki lho. Wes ono rasa tak lep aku tak matikan iki. Wes ses lho. Luwih ses jerene. Yo kuwi bener kuwi asine mungkin sing pengen mulai dikalung ngarit kok iso. Jelas asli karo ngarit iki. Nah kene iki wong los Gus. Masa ono mau dikalung ngarit ya tepani wae lah. Alah. Oh, mani ngomong ngene iki karo bojo dhewe lek yo. Nek bojo maceluk sih lek ngono ngomong ngono wanita ra. Nek oleh tera bun ngono ta. Wes garap uang tambahan iki. Cuma Garap wong piye nek kok garap wong iki kok iso. yo boleh. PK Yanti Bus, PKB Mudin ini kon PKB Yanti betul. Tapi nih tak takoki yo terang iki yo. Lho, kuwi asline kowe tok sing takok ora netizen. Yo. Dewi lek iso. Tak terang yo. Piye? Tak takoki ora bolo iki. Yo dikip bro tak takok. Kip sih. Yo. Kiba apa wong asline betakok dhewe njaluk ngekip. Nindur montor. Kiba iki. Ya takoki tak give kok tak takoki paling jero yo. Terus aja. Topi-topi penceng topo ngono ae lumayan. Topi penceng. Kayane Mudin gawe kacamata barang ketok nek nglirak-nglirik iya. Asline bener kuwi. Tapi ya trik, kabeh trik. Lah iya lho, kuwi lho dakoni dhek nek trik kuwi. Nah iya. Ora Mudin asline ngisir sapa Pak? Mudin ki anggere ono bolongane disir lek. tak bahasa mengar tumah. Iya lek kok iso. Gus, Piye? mau ora nang ngekip tak takon ora iki. Petakok apa le? Wong paling yo petakok ngono-ngono kuwi wae adek. Apa sih tak apa? Kaya mbok pisan kacamatane lek ndelok Yanti mendalami ngono. Ya anti ki aku gelem gawe kebiyen wis anu iso. Alah. Ngomong karo bojone wae. Direkam iki. Iki wis sekarang direkod wong iki wis mesti. Ojo. Terus kadung ngomong aden. Oh, so yo. Rekod tuh, lho iki wis direkod wong iki san. Rapopo wong los kene. Nah iya. Ya, los. Akhirnya cerita Nikul to. Piye? Karena gawe anak wedok piye, anakku lanang tok ngono. Ini Mbak yo, nek carane gawe anak wedok kuwi anggone iki ya tutorial kok nggone Mbah sapa iki jenenge? Mbah Wardi iki kok nggone ceritane nggone Mbah Wardi. Nek pengen anak wedok kuwi enceng nang ngiwo terus pokoke anggere metu enceng nang ngiwo. Wong iki ndi? Yo ngiwo, lagi posisine madhep ning ndi kuwi ngiwakno iso. Nek pengen anak lanang enceng nang ngiwo no. Wah. Yo kuwi tenan Mbak kuwi. Pokoke menceng ngiwo kuwi nek anak wedok. Biasanya tak ganjeli bantal iki. Allah. Bojomu selemu kok ganjeli opo lek kok iso. Ya penak tembus apa kok ya. Lambene iki tutorial bolo iki. Maksud tutorial nek pengen anak lanang yo
menceng ngono kan. Ya mosok perkara ngono ki menceng ngono ki, Mbak. Aku ngenceng iwo. Lah aku wis semenceng yo kudu sing lanang no. Kok iso ora wis wedon, sing wedok wis tepancet kuwi wae kok iso. Iki piye carane mgo? Sing lanang. Ndak YouTube ono dikandani kok. Istrine Mbak Mudin Java lover Mas Bus. Ono. Kadane kok. Delok kowe terus, Gus. Mosok digandel bantal iso ayu. Lanang kok iso ayu piye to? Nembeng ngadeg piye Bus? Yo pokoke nembeng ngadeg yo piye carane iso ngenceng iwo pokoke kuwi. Iki mengates. Gaene jeding, lah kowe gaene men jeding kok disiap di kamar sama nambane gawe jeding sapa. Sing ngangkon sapa kuwi gak iso. Nah, ya wong ngene Gus. Ya. Hai Gus. Sensasine wong iki. piye sensasine wong beda-beda piye. Nah, yo kadang yo pengen no jeding, kadang pengen no katar no gawe bereng. Kuwi Kadang kan kuwi nek jeding kuwi nek jeding kuwi nek sawur mertua terus mertua nembe mlebu terus piye kuwi nek konangan kuwi. Suwi nek aku jeding. dhewe kok. Iya nak iya nak mak dhewe kuwi lho sing maksudnya sing sak melok-melok mertua kuwi lho maksudnya. Jeding yo meneng wae to. Karem-karem. Meneng wae. Ya sak meneng-menengane to, mesti apa kuwi kok unine kok. Iki kok iso banter temen kok. Kayak ngono. Ora usah celuk-celuk ngono to. Karena hasil cuci kok iso. Cerut ngono. Sujud mata nih, sujud. Ayo. Ya ben ora Helikopter dadine piye, Bos? Dadine banci, helikopter dadine banci. Bang helikopter yo kaya ku lho, kaya blodok ku lho. Kuwi Yo, tak nggone matane lho. Iki wong-wong wis ndelok mesti guyu kabeh iki sing dibahas apa iki. Nambah Yanti biasanya piye? Ya ora tak kok Yanti kono kok iso. Yo kok ya padha ae lah kaya. Iki lho takok ku lho, netizen yo netizen masak bantah netizen to. Wendeng apa ya iki tutorial iki. Pokoknya nek pengen anak wedok enceng ngiwo, nek pengen nang nggone lanang ya nengan kuwi. Iki tutorial kok nggone Mbah Wardi jenenge sing tutorial Mbah Wardi kuwi. Kok TikTok. Yo yo bro, bus no TikTok gua acor deh. Ana panggung yo kaya pitik. Pitik katisen nih. Lah, sapa wae iki lho, ono saiki lho wong munggah panggung iki lho. Tangane ono sing ngene barang sak lho, kuwi lho. Wis Kula kuwi, panggung iki beda panggung iki. Takok nyanyi. Kemudian kuwi perlu nyanyi to. Piye rasane nyanyi, Mbak? Kuwi nyanyi no room yo. Kowe budal nyanyi no panggung yo beda, dedek Beda kok iso. Kuwi karek ngangkon ae wong-wong kuwi. Cuma panggung. Kok sore tak praktekno Mas Gus yo, kudu diterapno kuwi. Pengen anak apa kuwi, wedok atau lanang kuwi? Kuwi teko anane san. Ora sik ana sing takok Mbak iki. Ora Mas, iki bener iki. Mesti no panggung. Kok belum bus Bang, pendidik piro jarene kancaku iki. Ora belo, tapi no panggung bener tenang. Kowe tenan tapi kok. Nek ra ngandel yo kowe esuk kuwi sapa jenenge sing takok kuwi, nek jajal nyanyi munggah panggung. Kok nek wani nyekel tangan, tak sawer tenan asli kuwi. Piye belum piye? Matra DTF Bambus. Janji orang ngejer ngono wae pokoke. Sehat ini piye Mas, ya piye to piye. Given cek engko seistan kok ayo. Yo di gift to engko Pak wakili pertanyaan dari netizen. Iki lho Mbak Ijo sing takok Mbak, kalau kembar gimana nek kalau kembar kuwi takok ikul. Ikul sing anake kembar. Lah ikul takok WM jarene ngono lho.
Ya aku kan kayak tutorial jare nek wedok mbek lanang kuwi. Udah nek kembar kan yo ora tutorial aku. Neno panggung dia apa Mbak Yanti tetep meneng wae. Iya bener. Neno kamar ya merosal. Ya iya nang kamar yo merusal. Ada Mas Tengki ta Mas Den. Mas Tengki sing opo karan wong loro kok. Tengki Surabaya. Tengki Surabaya. Wis ngaret apa urung Kang? Ora iki untuk pede yo Mas. Yo pede-pede yo. Monggo mono wis ora ndredeg tapi isine yo isa-isin wong. Masuk kantor Mas. Iya Mas Bus aku ndredeg kok lho. Ku lho sing bar tau-tau nyanyi ndur panggung kuwi anu pokoke rasakno angger mendem wae. Punya kelimbing terang ini. Karena Apa meneh mbek nyekeli tangan lho. Ayo ge. Neno kamar apa ya mau anu tulung jrene. Ya iya kudu manut kok iso. Masa neno kamar Mbak Yanti ya mau anu tulung. Kamar Bayanti patakmu ngono kok iso. Nek apa-apa kok iso gitu-gitu wae. Iya lah. Ya Mas Dep bojone dhewe no sing manut kok iso. Iya. Nanti kan ora jelas to, mulai tak lakokno. Desa wae ora ngomeng. Aku tahu dadi MC gede kok Mas. Lah iya. Ngono ku sing ngangkon sing nang ndur panggung isin nek ning kene gacer. Nek ning kene los ora ndelok lho. Ini banyak nih belakang. Mbak Mudin pi tau jenenge aku kuwi. Ndur panggung kok Saudi lho rasane bareng dek nyanyi. Anjir dedek tenan ombus aku ngono deh. Ngebas ae kudu colok deh. Gue ora mikir kot kok, nah, aku mikir kot lu terus. Alah ra mikir kota ya mikir sanane to kene kok iso. Ya netizen kan mah benar dadi yang ngono kuwi. Iya karena Ayo. Gue sih asing ngono, bukan terpeluk-peluk. Karo Mbak Yanti. ya aku ya delok koran. Piye, Mbak? Loh, gue sih asing hubungan tersebut Den. Dengan Mbak Yanti. Sopo kuwi iso ngomong ngono kuwi ngawur kuwi. Ngawur Mbak serene. Gue kena nyawang Mbak Yanti, nyanyi nyawang Mbak Yanti menjawab. Lah iya ke. Nambah kon nyawang sapa? Nyawang Mudin ya kok plaur nggo ngono. Dari panggung nyawang Mudin. Ora siatem misane kowe kok. Lah yo duwete Mbak Yatmi kok lah kaya nyawang Yatmi, mosok nyawang Mudin. Bu tatapan matane karo Yakmi beda lho jerene. Lho karo engke Mbak. Bener Mas Jack. Kuwi yo gawe-gawe nanem tok kuwi. Kene nyawang wong akeh to, Bu. Lah iki betul iki. Kenapa kata ini? Ini misal kamu ini mana? Tapi itu kadang yo Enggak ada. Alah, kuwi karepem lah Mbah kuwi. kok karepku to. Kok takok iki lho. Kuwi karepem dhewe kuwi. Iki lho pertanyaan iki lho. Wong nek niate nender bangun seneng kuwi lagi roh ngono wis ngangget saya. Apike kae. Pengalaman Mas. Sampeyan pengalaman Mas. Ya ora kuwi kan jarene kan ngono. Ya nek aku tapi bisane aku ngene jalaran sebelum kulino. Kowe yang petok no Jajal kowe ya. Jajal Mbah Mudin dibuka kartu sithik, kartu AC Bus dibuka sithik ojo. Engko dhewe awang mesti hancuk wis ngono. Mas Bus lebih Alam kawan nyawang sih, nyawang sopo, bukan nyawang sopo.
Pertama kayak gini bohong. Ya iya le. Tapi yo itu Mbak lanang ngono ganteng le. Ngomong elek ngono ya di tewu ndas gua ya. Lah sing bature biasane kuwi lho, bature Yanti sing dicak banci kuwi aku cantik Mas. Matam cantik tak kono lenggo. Iya. Tapi seneng kuwi lho. Yo. Seneng kuwi kok. Oh, iki ya cek lah seneng aku. Takoki aku cantik Mas. Oh, udah ada betul ya veteran. Iya ben menang pemutin kalau. Piye piye. Udah ning gonem glos. Yo, kuwi ngono. Bah mau yang tidak kan. Ini bawa gue tadi bisa apa? Tapi Yanti lepet apa bos? Ora lep aku. Iki wae ora lep iki sedino ini. Kenapa orang lep? Yo lagi tangi ya ora sen rene dolan rene iki mang. Bahasa Indonesia lo. Piye? Kon ge bahasa Indonesia. Ora iso aku bahasa Indonesia. Ayo kon apa yang piye le, Mbak? Ngomong tak kono, tak wakili ngono. Sholat dulu, Mas. Aku pamit ya. Nggih, monggo. Bahasa Indonesia le 50 to, Pak, ukuran de. Eh? Bahasa Indonesia malah 50. Ayo mulane ra iso. Ra iso bolo bahasa Indonesia. Kepiye ora sakit, Mas? Tidak kabel. Wong badak ini tijan yo bento. Iki lho ndak kosong lho, biasane gereja. Ayo kang ya, Bos. Wong karepe netizen ki bener pokoke. Magrib Mas Bus yo. Sunda aja Mas. Malah tekan basa Sunda lho piye. Iki bahasa Thailand tiban kok jere. Lalang hap gitu. Salah ha ya kuwi. Iya Mas Jack. Bus damang yo. Ora roh aku. Damang ki apa? Iya. Ini sih gak paham banget bahasa Sunda. Wis to, penak basane dhewe ngene iki lho. Lihat Mbak, ayo musuh tak angkat lihat. Damang iku api. Oh lah. Sehat. Nah piye kok iso takoki kemahan damang sehat lah. Naon sita? Ngalah sarua kan. Jadi bahasa Sunda ge. Saru. Kon yo apa sih bus saru ae. Apa nih urung bus saya ngerti ora. Waya magrib Bang. Belum bus tak takoki wisan. Saya Tibora. Sayang jernih. Wong kowe dhewe sing jawab ngono lho. Iya dhewe takoki dhewe dijawab dhewe ku piye. Iya ana to Mbak kok. Iya, Mbak. Nih sayang pura mbek Yanti tak takoki no. Bus. Cuk, kuwi apa jenenge? Lu kejawab ora ki? Apa le? Kuwi tak nakok apa kowe kita kok apa? Rasane aneh tak prok dasem kowe. Wes takoki sayang to ora mbek bus lho. Lah wis baca kowe jarem sayang ngono kok kowe. Wes ngurus kok. Kowe mewakili wi. Mbak Silvi pakai bahasa Indonesia biar aku paham. Oke. Mas Embus, apakah Mana dengar maksudnya bus piye kowe? Sekarang Allah malah dikai tugas kon lempet-lempet. Macet tuh deh.
maghrib ah. Yo, Karangdowo di Karangdowo. ya yang bulus lo. Mudun sih ya maghrib kok. Saya yang saya ada sih bulus ki, royak ki. Saya yo, orang kiblas ngomong. Bari yo. Zinda itu. Lah maghrib yo maghrib. Coba iki to, iki piye iki? Cak. Piye? Cak. Ya, bari. Wis bar iki. Bang kok isek terus? Iki putaran kemenangan tok iki ora PK. Oh ya wes. Assalamualaikum. Oke, waalaikumsalam. Wis bola yo. Wis danduki. Wis tak wakili ngene netizen iki wis tak wakili kabeh. Aku tak pamit saiki yo wis dalu. Jos bamute. Oke, sesuk ae nah ya, Pak. Siap, Pak. Ora rauti, Mas. Mas Omepen asli digrabakan, Pak. Siap sesuk nih, mantap. Oke. Embok. Payatus. Nggih Mas Otong, payatus iki. Siap. Oke, Mbak. Terima kasih. Ya wis bola ya. Sami-sami dulur-dulur nggih.